wahyu katentreman sampun saged dipun gayuh. Ing mongko wahyu katentreman menika murah kabeh kelawan sapadha padaning titah wonten ing Marsapada. Sasampunipun wahyu katentreman tumurun mugi-mugi jagat raya sakisen-isenipun dados ayem tentrem. Lan mugi-mugi mangkon desa Slarang saparga masyarakatipun tansah kedunungan wahyu katentreman tansah guyub rukun warga masyarakat. Amin Allahumma amin. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Mbok bilih kathah kalepatanipun anggen kula nyambut damel nyerang Lemar wonten ing desa Selarang nyuwun agunging samudra pangan sami separe kakangku ya. Monggo sareng-sareng muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung dene sampun paripurna mugi-mugi tansah Joyo Wijayanti alis flu beda nir ramane nir-nir ya bubar aku rasane jogetan kulo marem rek mau letune ndokar gara-gara mau dene metu ujarku ya jejeran kita dadi siji jejeran Semarang Jambro mati dadi siji tumpuk aneh kabeh cepet bubar sih ngisi sabar boleh iki ana pundutan lagu matane lho kepengin tidak didom baru ramah mungkin aso ben aso kari dulok iki wah mugi tansah pinanggih rahayu kesampun